Anggone sinau awet kantine aku bisa mengerti Allah pangeran ya Allah Rabbi. Di timur matahari mulai bercahaya, bangun dan berdiri kawan semua. Marilah mengatur barisan kita, segala pemuda Islam Indonesia. Kita pemuda Islam Indonesia, Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam agar mulia. Karena sungguh kami mencari ilmunya, supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Mudah-mudahan kita masuk ke surga. Ini negeri namanya Jawi, kalau agami nama Islami agami Islam sudahlah terang. Asal gawe dari pangeran yo prokonco nyawaru ono rukune Islam yo iku limo syahadat loro rukun kesiji sira kelawan ngaji ping pindho ning lakoni salat ping telu ning bayar zakat ping pat poso wulan Ramadan kaping 5 haji lamun kuwasa. Ini negeri namanya Jawi, kalau agami nama Islami agami Islam sudah yang terang. Asal dawuhe dari pengira. Ayo prokonco ngawaru ono rukune Islam yo iku limo syahadat loro rukun kesiji disuwa sira kelawan ngaji. Kapindho ning lakoni salat ping telu ning bayar zakat ping pat poso wulan Ramadan ping 5 haji lamun kuwasa. Bergiat perkumpulan ini Ramadan jangan dilemparkan. Syukurlah dalam kesucian karena terus menjadi pedoman. Tegaklah dirimu, siapkah didengar kawanmu setiap membela agamanya Islam agamanya Tuhan dan negerimu. Ayo para kanca enggal padha angupaya kanggo mbelani agama Islam ingkang kanthi luwih mulya saking napa kejaba saking agama. Mila kita enggal padha angupaya yen ras kersa enggal kita kana coba-cobane manungsa ya iku bakal tumito nanging kita ora ngerti yen bakal tumito. Sayyidina wa maulana Muhammadin Antadama finilahi salatan Daimatan bidawami mulkilahi.
Darake pangyung lembar ingkel macan mangap megap-megap bocah kanom kelio pibra mustaka kantunan rio bangsa kawi gembira tawa mangukutani kuno lawu kepekana pari wisata muda-mudi asa sanja balik obang-obang tekani rubek kesewo jajal riya kang padha lumaku jawil sinawil setome setuyu capek ngetawang mangku indah. Sifat Rahman mugi pada kula Allah paring iman salabare sekarat lan terus mati nuli pada ning kuburan den lakoni. Aranipun takone mungkar lan nakir lamun uwong oleh imane kang dikir lamun uwong bisa jawab kang sampurna mongko nuli amal kekosiku tata. Para kiai kuburane dina-dina den keputi kuburane male ana jandalane bisa padhang kesorotan suwargane.
masone alon-alon iyo pede ning kulon omah ayune daya raga kriyun bubrahake wong omah. Eling-eling maring wong kang padha takon ing gedene perkara kang bakal kakon satuhune siksa kubur luwe plarat isi kala cepet singgat. Sampun rampung mati cara siksa kubur warna-warna tangine saking kubur tangi nomor kaping pisan rupa gede sebab dosa gawe asal dawe dari mengira ayo pro konco ruwono rukune Islam ya iku lipo sahadat loro rukun kang biji bisa sira kelawan ngaji kaping lakoni salat kaping telu bayar negeri namanya Jawi Allah agami nama Islami agami Islam sudah yang terang asal dawuh dari pengiran konco ngapriksa nono kewane opo sing arep teko warna kai kang kewasa C.
dirasane iku sapa bisa amarekake ning alon-alon ilpi nang kulon omah kulon omah ayu ya turung kemiyun bubrahake wong omah sudah yang terang asal dawe dari pengiran ini atas dawe dari pengiran yo prokat sama waruana rukune Islam yo iku limo sahadat rukun kesiji bisa sira kelawan ngaji ini negeri namanya Jawi kalau agami nama Islami agami Islam sudahlah terang asal dawe dari pangeran yo lagu terakhir yo slompret kempul monggo kendang riel laga tipu bala putang loro tor sledro slompret pilok jarak panggung lan barae macan mangkap megap bocah kano kaliyo kibra Mustopo kagunan reak tansah gawe gembira Slompret kempul ngungkum kendang ria ketipung imbal punang loro terslendro serompet belok jarak pangyong kalekae imbal macan mangap megap bujang ganong kelia miber wis wancine lokajaya atanesa gawe gembira mengukutani gunung lawu kebekan pariwisata dina minggu muda-mudi asesojo balik kambang ngobang tekani grojogan sewu jejel riyalah kepodo lumaku jawil sinawil serta mesem guyu capek kecapek tawa kamu enggak jaluk arep sembi tingkah lakumu kudu ngerti tata tinggal lagi kade ketimuran pagone
keri ing jaman iku sedaya pariwisata Kadamu ojo dipoyoki Lalu di sepi dikala kupu kudu ngerti cara ojo ditinggal kapribaden katimuran mengkoke keri kejaman mbok yo sing eling apa-apa iku budaya pancen bener kondomu sampun paripurna kula Parsri suka lepat nyuwun ngapura kula wakil saking kadang muda Nurjah mengatakan wau atur masih ketang saking kata-kata seni Lokat Jaya. Wabillahi keluar siketeng kata-kata kleton kula nyuwun agung pangapunten. Matur sun. Kula akhiri billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.